Sinar-sinar rahayu ngrembaka Kakak Ratno. Sedulur pamirsa GMJ, Mbak Eriki, Pak Marti, Gusta FM, Pak Nobong, Pak Jadi. Luwe becik patenono timbang perpisahan lan diakang sulistyo takre wangi samudono marang kula warga garwa nyang peputra ya Beb lewat kencang ing alismu kuwasa hang ladang rasane atiku senajan wasling serius aku wis mambu ngeladeni seleramu. Semonggo Kang Mas. monggo kowe bocah gunung najan bocah gunung kaduga anjrimpung jiwa raga kok kurung kehormatan mamprung rubuh karep pinjung Mae Plondo Dalem Pak Plondo. siang menika gitase prasya mirsani Pak Parman wonten ing Colomadu. Solomadu. Mas Agus Gombloh wonten ing Pura Asri. Bu Kamti wonten Mas Suwar wonten Orepono kutha gedhe aku ditokake langsa kalunge aku apa Allah apa wae najan sidaman mastikan sambatan. Mas Rapi Maulana wonten ing Flores Mbak Tuti gitase wonten Jepang, prasya Mbak. mirsani Mbak Fiandi, Mbak Warma Sungat, Bunda Herliana, Mas Sarjono, Mas Wenas, Pak RT wonten PP, Mas Tomo, Mbak Wati, Mbak Sastro, pengrajin sendal wonten Lampung, Mas Parjo, Mas Damin, Gusta FM. Ayaya, Dek Narsi, Mas luwe Mas becik Nyaman, Mbak Singo, patenono Mbak Yuni, timbang para Mas Ngadiono, lan diakang sulistyo Mas Tungen, Mas Faiz, Nisya, takre wangi samudono Mas Sakti, Mas Hindarto, marang kula warga Mas Nur, garwa nyang peputra Mas Raka, Mbah Mur iya nak lewat kencang ing alismu kuwasa hang ladang
Dedi Nadyan Mas bocah David. gunung kaduga antri Prihatin bungsung jiwa raga kok urung Pak Suparno kehormatan mambrung rubuh arep pinjung ya awah MC yen bar Matur lagi. jatah yen wis Mas. bar tak jatah Mas iya Andi. yo sing marai semangat yo kuwi lho Jan. Ratna. Marem to Mas iya no Ratna iso mandange kaya Mbah Rebo to. Jadi, dalem Bapak Mas Ratna iki pikirke kadang-kadang kaya Mbah Rebo kendangane. nggih Mbah Bu Banaran Poncol Banaran Poncol Saiki nek brebet kono nih. Oh, ah. Brebet. Apa meguru karo kono barang. Lah niku pikirane jane lah elok krungu sruwing ngoten mon mlebet. Ora. nyantol Pak Ora ya wis. Ayo. urip ana kutha gedhe aku ditokake kaulang sakalone aku apa Allah apa wae najan asa sidaman mesti kasembatan Iya iya ngono Matur sembah nuwun Mas Darmadi. Wong prawira marati ala tunah Garang sae-sae dadosing jalan lilo mas kowe gotong rayong nyambut gawe yalah ya mas anurut taraung rane nemu siya kinclong kinclong kuayane merama biar mencong rong katon sayane ya mas ora buta kuwi butuh eteng tram nyang ati butuh eteng tram nyang ati rapati ayu nanging ya lananging pigunani yalah ya mas maniman iman nganggo alon-alon ya mas Nggih nganggo mandek, Mak. Mandek, Mak. sinden sendoning prah donggang sawerah jamu godhonge telo
ae. Oh a, oh a. Ae, ae, ae. Koe slamet rayu. Yo. Ku slamet rayu. Sampun Kang Mas. Nggih. Pak Parman Bendu, Tegalrejo, Mas Winarto, saking Sekarjati, Pak Sudarso, saking Sekarjati, Dewi Curawipun. Ayo. Oh sampai Apa ente Apa kowe tresno tenan Oh ente piye to sampai tresna kundung nyokake rat yen mangkono sampai iya piye kok enteng aku weling aja nganti lali melek apa cahayu gendang gage kondo sok takon ning omahku intina siji sanga loro wala telu pitu oh enteng piye to sampai apa ya mong wiwelingmu ya mongkuwi gak sampai aja nganti kalero iya entek bakal tak estoke aku pamit sampe eko entek Joko water sapa katamu entek maturun Alah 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 mas iki jan Mas Yamin, Pak David, perahu layar apa lah, Rai? Perahu layar. Ayo Pak Depi Ya Willy Juraipun, Pak Sumarso. Mas Salam saking Banyurip, Mas Kamdi Banyurip, tanggal 3 bulan kali welas, kali 3 Mas Kamdi, Mas Sarno Blandungan, tanggal 17 utuh bulan 11 menika, Mas Bayan Gendar, Sedaya pemirsa live streaming GMC suka ngamirsani Iya kanca inggih sik gambira alera blera banyu sakura Angli anompak perahu layar ing dina Minggu kake pariwisata
Kanjil wonten ing Boyolali wilujeng siang wilujeng amirsani Mas Jamin, Mbak Tutik, Putra Sunda, Mas Pri, Bunda Cia, Mas Sugeng, Kak Moza, Mas Andri, Mbak Wati, Mas Tomo, Mas Bagong, Bunda Lovera, Des Maharani, Mas Jabi, yo kanca ning isik gembira Yo kanca enggi sik gembira, Alera Belera, banyune Iya. Anglia Mbak Sastra. Praula ayar enggi na minggu. ing dina Minggu Iya, iya, Mas Basang. halon praune mos nengah Mbak Kakung ya banyu Permaya. olah ora jemu-jemu karo mesem guyu ngilangake rasa lungkra lesu aji jawil yo jebul wis sore witing kalopo padha ngawe-ngawe rayogane becik bali wae sesuk-esuk tumandang nyambut gawe iya Tasih kadang-kadang Mas Joko. ayu krembok. Asik. Sinarengen arah ayo ngrembaka Kakak Ratno. Kagem sedaya sedulur pamirsa GMC. Matur sembah nuwun sedulur. Bunda Fitri. Iya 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 Mbak Sastro. Mas Binti iya. Aku mung tansah keling Mas Teplak Putra Sunda, Bunda Cia Pak Beza, nalikane Mas biyen Dapi. urip kekurangan. Senajan wis pisah suwe rasa kangen kok Yeay, kaya iya. ngene. Neragam panggon lali, janji mampir mung tansah tau kembi. Gelang-gelang dadi saksi, bukasane Pak Depit ilang ana ngendi Mas Wara. Pancen Iya, kowe iya. ora getun ora Iya. timun. Mas Par, Pak Tio, Pak Angel Dasare Wijramu. ono liyane luwe saka aku sing Mas Dokle, tresno ati pawitane bondo donya kuwi dudu ukurane nanging batin ora lilo gelang kalung diwenehi Yeay, yeay, yeay. Rayu ngrembaka lagi. Mas Samiti Bakcu, Bapak Karli, Bunda Barli, Bapak Wandi, Mama Dewi, Mas Dadeng. Masuk. aku mung tansah
Nalikane biyen ya Pak Haji nanging batin kuralilo Nora gampang gon lali janji mambien mung tansah tahu gemi gelang-gelang dadi saksi pungkasane Pak Depit ilang ngono ngendi goyang Mas Dadeng pancen kowe Yeay, yeay. ora getun. Iya. Dasare ana liyane luwih saka aku sing iso nyenengke tresno ati pawitan bondo donya kuwi dudu kurange nanging batin ora lilo gelang kalung diwenehno wong liya nggih sembah nuwun Mas Gendut. Siap. Sinarengan arah ayo ngrembaka Kakak Ratno. Tiga putra sound system. Ayo Mas Carlos Golison digoyang Mas Carlos. Pak Angel Mas Sugeng Mas Sur. Belejeng rawo Mas E. Iya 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 iya. Mas Emir Borot pamit karo aku eling karepmu ora eling ya karepmu aduh cahayu babojanku asih hati susah ngomong Yeah. kangen sliramu Kang Mas Gendut katresnanku arete kerasane ngatiku awal langkrara bisa turun wawayanganmu merari go atiku Pak Tio Yeay, yeay, yeay. Iha. Hei, ya. Bali rasa kangen ra bisa mari Asik. hamung limas kau bisa nambani Alah. Aja sepulang wang bagus tresnaku iki ora bakal layo ora suwe aku bali bisa sebanding ana ing sisimu rahayu ngrembaka
ati susah. Ati susah mung Yeay, karo yeah. sliramu. Dewang bagus katresnanku arete rasane ngatiku awal longker bisa turu wawayanganmu ngerindu hatiku. Yeay. Marino monggo kowe Aduh. bali rasa kangen ra bisa mari amung limas kang bisa nambani. Golek ringin jadi muji ya. Nggih Mas, olahraga ya Mas. Aja sebelang wang bagus Tresnaku iki ora bakal ayo. Ora suwe aku bali-bali bisa sebanding ana ing sisimu. Sa sa sa. terus Bandung Mas Darmati. Sinten? Sedulur pamirsa kimchi. Suka ngamirsani. Hai. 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 Yeah, yeah. Siang pantoro ratri Yo Mas Carlos. mung eling manis ing ati setiamu bisa anduweni marang siang Awas. Iya. Rasa kangen kang limpauti lintungan bulan atati saksi upayaning datan balen janing janji sapaya mati sapaya pagi rahayu ngrembaka asik asik tiga putra sensista aye wong ayu tresna mungkin arya tombo susah jroning batinku masih ana antep nang rasa atiku tresnaku tulas jroning kalbu senajan ngarungi banyu segara tresnaku ora bakal serno senadyan nyawa ancat sakarakan wis tresna ranti setipi sana rahayu ngrembaka asik rayu Hiya, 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 hiya. Hiya, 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 hiya. Kakak Rara sayang, kakak Anton, kakak Sri Puji, yeay, yeay. siang pantoro ratri mung eling manis
ati setiamu bisa anduweni Pak Senen dari Konjong Kondur marang siang Yeay. Iya. Asli rasa kangen kang limpauti lindungi bulan tati saksi upayane datan balen jani janji sampai mati sampeyan pati iya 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 Yeay, yeay. wong ayu tresna mungkin naryo tombo susah jroning batenku Wong pegas antap nang rasa atiku tresnaku tulus rening kalbu senajan ngarungi banyu segara tresnaku ora bakal serno senadyan nyawa ancat sakarakan wis tresna rapi setipisanku yen wis tresno rapi sati pisano saka Rahayu ngrembaka Asik Kagem sedaya para tamu Iya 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 Neng ngendi nggonku goleki bot-bote mung pengen ketemu najan adoh tak Bola parani. cokek ting Yahud mung nuruti Awas arepe Iya ngati bareng saiki ketemu masar lenga ninggalake aku kaya sinendal atiku luk dometes nelesi bibiku masa apa pancen Yeah, yeah. ora tresno mbok ya kondo kondo sing Yeah. prasaja aja gawe gelati aku ora bakal goleki Mas Eko kaya ngene lho lakonku piye ngapa kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe geloi ati salawase Mas Basam, Kak Moza, Bunda Cium, Kakak Rara, Kakak Ten, Bunda Lasmini, sedaya pemirsa GMC, Sugeng Mersani, Mas Teplo, Bapak Parli, Bunda Parli. Ye ayo, Mbak Sastra Permaya, ye.
abote mung pengen ketemu najan adoh tak Ya Mas Carlos Golisan mung nuruti karepe ngati barang saiki katemon masur lunga ninggal akhir aku kaya sinandalatiku lodo betes nalasi pipiku apa pancen ora tresno pupu dada Mbaya kandha pupu dada kandha sing prasaja pupu dada pupu dada aja gawe gelo ati aku ora bakal ngedeli Dik Sugeng, Dik Sugeng. Dik Sugeng. Najan gulu loro direwang kaya ngene ya to. Teko. kaya ngene lalakonku biyen ngapa kon dadak ketemu yen pancen ditinggalke gawe kelon ati sak lawase. Terima kasih Mas. Nggih saking Pasang Kayu mangke sambil kemangi ditunggu. Aja lamis ten kanten ya. Kudune
kumoh nek separo. Kabeh. Muji. Apa nduk sing ilang? Iya Mas. Mbak Lastri. Iya Mbak. Alarane atiku bareng krungu ngendi kamu kaya rimarung kang tumancep sajroning atiku. Ngombe karo Masur ya. Ajur mumur atiku kejaku mikir rasane pikir tiwas mikir ketir-ketir aduh becik alu wong sumingkir. Sabar. Bagiamu. Pak selamat Pak ini yang nembe pasang kayu sambil kemangi. Irna Ikaya Sambel
Nggih, sagung para rawuh lenggah cekap semanten panglipur kula sarombongan Rahayu Ngerbaka wonten ing siang sonten menika. Ugi tiga putra audition GMJ, Pak Tos Slamet, pinangka kadang panitia ugi Pak Nogos. Sedaya anggenipun meratisaken legana kathah kerahan kalapatan pangapunten ingkang kula suwun. Wilujeng sonten wilujeng pepisan pinanggih malih mangke dalu papan ingkang sami. Ugi karawitan ingkang sami. Pandhep ngatur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur sembah nuwun.